Matur suwun dalah iki. Asli Pak. Nyuwun sewu. Dagake rada dudur. Padang Jinglang Bumi Ponorogo. Rayu, rayu, rayu Ponorogo. Sumangga. Ora kaget wis apa? Wis apa, Mbah? Nyuwun sewu, sugeng kula katur dumateng Kamas Bupati Sugiru Sancoko lan Bundang Sediarita. Sugeng kula katur Pak Ketua Dewan Mas Dwi. Lakon duwe Dewan Balareok. Tepuk tangan, Lur. Ketua Dewan Balareok ugal-ugalan. Sugeng kula katur Bapak Dandim, Bapak Kapolres, Bapak Kajari lan sedaya ingkang rawuh. Sugeng kula katur sedaya kemawon para rama yai, Kang Hamim. Lha iki lho, aja gumun ya Lur. Kang Hamim iki bakno betul-betul Kiai Wengker. Tepuk tangan marang Kang Hamim. Maune kabeh iki wedi arep diceramahi Kang Hamim. Kang Hamim termasuk kula. Ternyata niku saestu betul-betul Kiai Wengker sing tukul ing bumi Wengker Ponorogo. Alhamdulillah. Tadarus budaya ingkang dipun maknani tadarus ingkang sepindah reokan campur ngaji. Ora enek niki. Tapi niki dengan adanya tadarus budaya, bismillahirrahmanirrahim, insya Allah nanti per kecamatan diadakan tadarus budaya. Saurungi reokan ngaji dhisik karo para yai. Setuju Pak Bupati? Jadi ngoten, pocok karo simbol Warok Ponorogo kudu wani gondelan rong perkara. Ato. Iki jenenge kolor. Kolor sing digawe saka lawe wenang. Intine wenang nentokne urip. Wenang nentokne urip. Warok Ponorogo kudu wani gondeli rong perkara, ya kuwi gondelan kudu gelem jaga siji hukum agama lan hukum negara. Ngoten Kang Hamim. Makane Kang Hamim warok tenan wani nganggo kolor. Nggih. Kang Mas Kemenak alhamdulillah. Iya, ya ora ngomong. Bakale ning Ponorogo, tamung Wengker Ponorogo bakale bisa gawe guyub rukun lan tentreme masyarakat Ponorogo. Dadi Pak Kapolres gawane rada entheng. Nggih. Sing penting lek wong tukang main ojo cekeli nemen-nemen. Nggih, setuju? Lek wong ngombe ditokne ae kok lek bentuk ora mudar dhewe. Ngoten nggih? Tadarus budaya, bukti kesepakatan masyarakat Ponorogo yang akan menjadikan Ponorogo yang lebih hebat, lebih bermartabat, lebih beragama. Rahayu Bumi Ponorogo. Penonton kangge dalane gadah merah ingkang wonten kilen lan wetan. Ayo yuk jaluran ora jagat Bumi Wengker Ponorogo kadlung rahayu ing para masyarakat kang adil jumenengi Ratu Adil ing Bumi Ponorogo Kang Sugiri Sancoko lan ugi kadampingan Ibu dari Sediarita. Lakon Ponorogo bakal dadi Ponorogo kang mulya, duwe tentrem, duwe bisa dadi kutha sing bisa dadi turunan sing bisa gelar
urat lombok. Ayo rukun eling ana gunane bisa nganu yen menungso kabeh masyarakat padha rukun eling marang Gusti manfaat donya manfaat akhirat murah donya tapi gelaran kang agung seni tadarus budaya ayo Ponorogo kang bisa dadi kondanging jagat gawe areng bumi duh Gusti kabuka nang langit padang jinglang bumi Ponorogo rayu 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 nang Ponorogo teman-teman Satpol PP mohon dibantu. Ini nanti hanya lebih 100 dada merak tidak cukup. Penontonnya mundur dulu. Penontonnya mundur dulu sebelah timur. Mundur dulu. Mundur dulu. Sebelah barat mundur dulu. Mundur, tinggi mundur, pas, mundur. Salam mundur. Ini sama, mundur dulu. Semuanya mundur. Mundur semua. Mundur. Anak dada. Lagi, mundur. Jadinya masuk semuanya. Mundur lagi, Mas. Mas. Dadae sengetan mundur. Dadae sengetan mundur. Jatile 1500 mulai. Dadae mundur, penontonnya mundur. Dadae mundur. Sengetan tunggu lagi. Ayo mundur. Ayo mundur. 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 Ayo mundur, mundur. Mundur. Dadak wetan. Sana. Makanya ben untuk mundur. Mundur mana? Pon. Jadi le nyambung ki le ora cukup. Dadak wetan mundur. Sing arep dhewe mundur, gurine mundur.
Jadile sauyang-uyang ayo ngene. Ayo ya Dok. Lagi sekam lagi mundur. Mundur. Terus mundur malih. Pangapunten. Jadil, sengitan wis oleh nggon burung, Nduk. Urung. Iki maju sak langkah ta. Sak langkah sithik. Oh. Sing ngarep dhewe maju sak langkah. Oh, kepajon to, Nduk, kowe iki. Oh, nah, sing mburi gen ora nggon. Kasuwun sing kiwet wis oleh nggon. Sengitan jadile urung oleh nggon. Jare dadake undurno sak langkahe. Kabeh dadal sengitan diangkat diundur sak langkah mundur. Mundur. Ya kabeh. Kabeh. Dundere. Kon. Dorin kaya melu-melu to Rin. Ya. Panjangane seban goreng ini. Kon, jadile sengitan wis oleh ya, Nduk. As, ongololo. Yo. Uyang-uyang ana ora apa-apa. Iki dadake sapa iki? Hah? Jumpe, bener to bener. Dikne.
niki iki lho jangganong yang sing wedok uga. Malam hari ini juga dihadiri salah satu jangganong Maestro Calege dari Surabaya. Calege Luwih Panuwun Calege Surabaya. Asli Pakunden Mboro Surabaya tak terus budaya mulai Wanaraga. Danongan ngulon kabeh. Ojo enek senengetan. Budale siji-siji ora lek bareng-bareng. Nggih, lek wis teko etan wis ora sambale ngulon. Ayo. Yo ndak, budal kendi. Ditoto, yo singa ditoto yos. Lek wis teko etan wis ora bareng ngulon. Iyale, ampuh, yo, hop. Lah wis teko etan sampun, pisan-pisan mawon sampun. Ayo dan, ayo kata cepat nih, ayo dan. Mundur. Ya, awas le. Jajal. Barisannya digawe terus. Kami kesan. Ayo. Ayo cepat. Ayo. Tengah, pinggir dulu. Ayo. Ya Allah. Ya Allah gando. Ayo. Riane rasa sing tuwek wae. Os. Siji. Ampuh le. Ayo. Oh. Hati-hati. Oh. Penonton, tepuk tangannya Wundi. Ayo nah. Awas.
Umpama wis to piye? Oke, wis. Waktune ger ya. Sesuk golek waktu sing luwih dawa. Cukup. Karena cukup. Cukup wis, cukup. Pak Mas ngomong cukup ya wis cukup.